Cek, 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 sound low, satu dua dicoba, cek sound, langgam Kayung Yun, cek sound low, satu dua dicoba, cek sound. Penyanyi segera ke tempatnya, jangan lambat datang.
ayun-ayun gobyok karo nunggu bapak ibu sing nembe dandan rujak jeruk rapopo Pak Surip yeah.
Belajar iki enggak iki. Jare sisah ning lali. Ngono wis lintas mangsane.
Monggo Mas Sri Santi Mulya kangge gending pambuka anginipun badhe mbikak adicara kalengan siang punika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Imamil muttaqin sayyidin gharil muhajjalin natahirin amma ba'du. Dumateng sagunging para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang tana ing pamawas miwah ledha ing pitutur ingkang tansah kawula pundi
para alim ulama, ustad ustadah, santriwan santriwati, mongko rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kinabekten. Para sarjana sujaning budi mongko dadya pandam pandoming para kawula dasih ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana. Sumrambah dumateng kadang-kadang adik-adik Kang Mas Karang Taruna Muda Krida Karya ingkang tansah kawula tresnani. Nuwun kawula nuwun saderengipun kula nyuwun agunging samudra pangsami hawit cumantaka jumeneng gempil kamardikan para handika sami ingkang nembe lelenggahan saha wawan pangandikan hawit ing mriki kula sinarya kadang kula sepuh Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin anggenipun netepi darmaning sepuh ngunduh mantu nuningge Bagus Aldi Ahmad Rahmadani Z ingkang sampun palakrama kalian Roro Ayu Nurfiyati putri saking Bapak Laude Abdul Muarif dalah Ibu Waani ing mriki kadang kula sepuh Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin netepi darmaning sepuh inggih menika adicara ngunduh mantu pramila ing mriki kula sakadang campur sari Nyukalista saking Jalan Dakwah Kota Makassar ingkang dipun susupuhi kadang kula kinasih bangja sinaraya paring panglipur dumateng para handika sami para tamu kakung miwah putri dalah keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin. Mugi-mugi donga pangestu saking panjenengan sedaya para pinisepuh, para tamu, keluarga besar Pak Zainuri. Anggen kula paring panglipur samangke tansah mangke rahayu, nirbeda nir ing sampikala. Tinebihna saking rubeda, cinaketna saking nugrahaning Gusti. Tinarbuka kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kanthi asma dalem Gusti ingkang welas dalah maha asih. Mugi-mugi welas wilasanipun tansah tumanduk mring Bapak Zainuri sak keluarga gotrah kalawangsa sumrambah dumateng kula lan panjenengan sami. Nuwun nuwun nuwun. Nun nggih para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Sinambi ngrantu rombongan temanten kekalih saha sak keluarga gotrahipun. Ing mriki kula kadang-kadang campur sari Nyukalista musik saking Makassar pimpinan Jolegok alias Bangjo.
Badhe paring panglipur dumateng para handika sami terutama keluarga besar saking Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin. Sinambi tetepangan urut setunggal mbaka sawiji. Dari sisi kanan dulu monggo jeng Lina Puspitasari. Langgam ning nganggo bawa iki telu senior kabeh bawa sitok-sitokan terus luhuran to. Syukur sing dawa-dawa langgame. Monggo jeng Lina Puspitasari karo tepangan Gladiwano. Bosku kaya Danang Sutawijaya. Iki amung tamune seragame ijo kabeh kejawene. Jarike lurik cakar burdo. Sing duwe omah jarike Sida Mukti. Ini kudu nganggo bawa. Harus pakai bawa. Iki Sukoharjo Group. Iya, dadi teng pundi ya? Rada rene ya. Oh ya. Sini juga ndak apa-apa. Oke, baik. Di sini belum ada pengantin. Wah, Pengantene urung ana. Ternyata di sini Isis silir. Ya dibuka ya bawane. Monggo jeng bawa napa? Jenengan. Jenengan sing bawa. Jenengan aku dur merintah. Iya. Kula niku MC tugasnya merintah karo jeluk. Iya. Wis manut tok pokoke. Kok nek salah benekne lho. Nggih, nek padha ngertine. Mumpung ora nek wong. Sapa kelam tak pek rapi. Nek ngene iki aku kalingan karo bawane almarhum. Bapak Mulyadi dari Mulya Laras. Bu, terus piye nah Bu? Terus piye neh? Aku dolan sangono. Yen ora bali aja mbok goleki. Piye? Mathuk apa ora? Mathuk ngono ae. Terus piye? Iki nek ketularan aku to lin kowe. Karena mamuju agak bengok pindho terkancing. Piye macem lan? Nanging aja punjul siji. Ngono wae, monggo langgamipun. Katur dumateng keluarga besar Bapak Zainuri among rawuh sedayanipun sugeng midhangetaken. Sampai
Penak. Iki sing apik sone. Ya iki selaras suara dengan Enak. sonnya. Son remuk enak sing nyetel selamat dadi kok. Kandhane. Suhune. Jika kerja bareng Tresno Studio. Ditambahno. Nimas, nimas, datang ngaturaken wilujeng para tamu Bapak Ibu sedayanipun. Pinanggih harga kula sarencang New Kalista. Halo, halo. Arek kaya yen luntur tresnane tekan tekane atine kaya mangsa sirih dewe. Rasa saben dina mantan padake nanging kapan Mangsa kawe kalah iman seman nganti bisa angon tresno ya selek jangkrik aku kok. Perjalanan jauh. Nimas, nimas, datang nanging tanpa saja sampun ngatur sembah nuwun. Peninjih matur suwun jeng Lina Puspitasari saking kota Seragen asri domisili di kota Makassar. Sajripun masih juga dari kota Seragen semua ini.
Jeng Kartini dari Goa Makassar juga. Mangga Jeng Kartini Fitria Ningrum. Sugeng pepanggihan malih Jeng Kartini kalih sedulur-sedulur Sukoharjo Makmur, keluarganipun Bapak Zainuri, Ibu Suprihatin, mantu ngunduh nanging. Unduh. Monggo paring panglipur punapa ingkang jumbuh kalian suasana ing kalenggahan siang menika. Penake apa iki, Pak? Bawa sing nyemek-nyemek langgam. Pelok, Mas. Mingkare mingkur lingu Iki jaman dhisik bawa bawa iki bawa sing keramat iki. napa nggih? Kok enek tikungane kok karo tanjakan. Lah suara sampeyan iki nek wong bayi langsung manak kena wong meteng kok. Kaya Langsung apa makbrol ae. ngono lho. Sinubur sinut karta diproses kok ya karuan aja. Kok nek bonang malah keduren kok. Kang tumrapne tanah
kon nyenggake malah udut ning mburi iki jan. Ayo nyambut gawe. Iya. Ora njur leh udat-udut karo ngombe-ngombe ae. Pege nek bose. Lah, iya tak toh. laporke, Mas. Di streaming didelok kok kono iki karo bose. Heh? Oh, mula nek nojo ndek utang ben gak. Bacane sarwa asri Surabaya. Nggih, matur suwun jeng Kartini Fitrianing Rom. Salajengipun giliran jeng Eka sinambi ngrantu temanten kekalih. Untuk Bapak Zainuri sekalian Ibu Suprihatin monggo siap-siap wonten ngajengan nampi rawuhipun putra temanten kekalih sekalian ngagemaken keris kalian melati rinonce. Dumateng Ibu Dalmi minangka pangrengga busana monggo dipun pratitesaken sedaya paraga. Adik-adik dari Patah Sakembaran monggo sama keluarga yang seragam kejawen baju hitam nderekaken. Monggo Bapak Zainuri sekalian Ibu Suprihatin siap siaga wonten panjemputan tamu sekalian. Siapa yang bawa tadi keris dengan melati rinunce? Mbak Dalmi dipun bimbing adik-adik yang ditugaskan membawa keris dengan kalung melati rinonce. Ibu yang membawa juga bisa, adik nanti yang mengalungkan. Bapak Zainuri sekalian Ibu dan diberi unjukan tirta wening. Ya pun dipun tata semua barisanipun. Yang pembawa kendi tolong adik siapa itu dik? Sini. Bawa kendi, bawa anu. Maju sana. Bawa itu bawa kendi. Ya. Sana satu lagi. Ini kasihkan adik ini Mbak Dalmi. Ya. Apalagi yang belum? Tindakipun Bapak Zainuri sekalian Ibu Suprihatin ing sedya harsa mapak temanten putra temanten kekalih ing sedya tansah nyuwun mring Gusti Kang Maha Kuwasa mugia lampahipun tansah manggih wilujeng.
Adik di belakangnya jajar 2, baris 22. Pengantinnya berhenti dulu. Mangkono Bopo Zainuri dalah Ibu Suprihatin Sigro jumangkah lumaku tumuju ing sasana pawiwahan ing sedya harasa anampi keng putra temanten kekalih Bagus Aldi Ahmad Rahmadani Z dalah Roro Ayu Nurfiati kadharaken dening para keluarga Gotrah Kalawangsa lumampah kanthi rereh ruruh angaras padha patembayate sajak hanulat marangki Hajar Dewantara ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayane daya-daya Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin minangka tepi darmaning sepuh Amiwaha putra Mahargya Siwi Puska Sembadan daya-daya amrepeki dumateng keng putra temanten kekalih ing sasana pangrantu nun inggih sasana ning pangrantu temanten kekalih Kalung Puspita Rinunce wis sumadya dalah pusaka keris minangka pamoring gesang agemaning temanten kakung rombongan pengantin nanti berjalan di belakangnya pengantin
bisa maju sedikit supaya tidak panas. Iya. Wis kinanti lumarap daya-daya Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin anganti calon temanten ing Sedyaharsa lumarap ngabyantara mring para pinundi. Mangkono Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin us anganti putra temanten kalih ginarubyuk dening para keluarga Gotrah Kalawangsa. Mangkono pindha tindaking Sri Nalendra kang wis winisuda. Kang minul yeng jagat raya Gusti Narbuka wiwaraning sasana budaya mangkono Bapak Zainuri miwah Ibu Suprihatin pus anganti putra temanten kekalih lumarap ngabyantara mring para pinundi. Dasar temanten anyar cahyane gilar-gilar gandeng reruntungan datan ginggang sarambut pinara sasra kaket reket ringgang gula kumepyur pulut Bagus Aldi dalah Roro Ayu Nurfiati mangkono temanten putih hangagem busana Prames Warinata tinon saking Mandrawa abyor mompyor pating galebyar cecunduk pinentra wulan tumanggal pepaes hawarna Krisna ireng meles anjenges pantes temanten kakung Bagus Aldi angagemah kutha hawarna Krisna pinalipit ing rukmi ginepeng kekalung puspita rinunce iku mlawer tumibeng ing dada lirnaga taksaka mangulet rumambat angagem pusaka keris pinilih saking empu ingkang pinunjul mugia temanten kekalih tansah punjuling apa-pak projoling akatah kinacek dening pro adasih sigra kinanti manjing ing sasana pinajang
lenggah jajar sumanding sirna sipating janma pindha nalendra muda kang wis siniwaka satuhu Bapa Yai Nuri sigra hanimbang bobot katresnane marang putra temanten kekalih ditimbang-timbang cintanya kepada kedua pengantin anak menantu dan anak sendiri. Ibu Suprihatin lalu bertanya kepada suaminya, Bapak Nekulup, Pak Ealdi, piyanggon munimbang marang putramu kekalih Bapak Ekulup. Podo abote bune, cinta yang sepadan Saudara Aldi dengan Saudara Nurfiati. Sigra kalenggahaken ing sasana pinajang jero tancepe dhuwur kukuse asesanti mugia manggih kamulyan. Monggo kacar kucur. Mbak Dalmi nganggo sungkeman pora Bu Dalmi. Iki juru rias pengen ngirit ya ngene iki. Kacar kucur, kembul bujana, kembul nadah, unjukan toya wening. Asok gunakaya, Ibu Dalmi. Minangka pangrengga busana sigra meratensaken menggah temanten kekalih. Asok gunakaya raja kaya pinilih wiji ingkang mentes pari kedele jagung otak palawija sinuntak sumulur tan ana pedote ing pangajap mugia temanten kekalih jero tancepe dhuwur kukuse adoh kuncarane pinaringan rejeki ingkang kathah ingkang turah ingkang luber ingkang thayyib cekap ginarap rina lan wengene sigra tinitipaken ring Rama miwah ibu ing sedya nyuwun donga pangestu mrih berkaing yenira bebrayan tinampi dening Rama ibunipun penganten Raja Kaya Gunakaya sinigra sinimpen ing gedhong kencana mugia tembene putra kekalih genira gesang bebrayan tansah pinaringan rahayu wilujeng nirbedana ing sambikala cekap samudayane ayem tentrem rukun ing salebeting bale wisma mangkono kang dadya swarganing temanten kekalih Baiti Janati sinambi hangrantu titi laksana adicara mangkono temanten kekalih lenggah kanthi jajar sumanding ing sak tinggiling kursi rinengga ingkang kaentra pindha Taman Sari sinisek sesekaran ingkang pinilih pinanta-panta manut warnanira daya-daya Ibu Dalmi
Ladi dumateng putra temanten kekalih nggih Arsa Dahar Kembul Bujono. Kembul nadah dulang dinulang temanten kakung dalah temanten putri. Sekul petak lelambatan ulam pindang ati antep dedaran lahir mangkono ingkang awujud boga wastra minangka njagi sarasing jiwa kelawan raga dedaran batin tembung manis ati kang ayem jinem ing saklebeting bawe wisma daya-daya pinaringan unjukan toya wening toya mangkono dadi lambanging urip lan panguripan muga nggenira bebrayan temanten kekalih tansah tinuntun dening reh kautaman miturut agama ingkang rinasuk banyu uga dadi lambanging kawruh lan ngilmu muga temanten kekalih tansah tinuntun dening margi ingkang leres ingkang lurus datan menggok sanadyanto kapengkok ingkang tinemu hayu ayem hangayomi paripurna temanten kekalih anggenipun nglampahi adicara kacar kucur saking Kembul Bujono unjukan tewening dalah asok Rajakaya. Kembul Bujono kacar kucur melambangkan bahwa seorang berkeluarga harus saling menjaga, menutupi kekurangannya, menerima kelebihannya, menerima juga kekurangannya, dan harus saling tanggung jawab untuk menuju baiti janati atau tentramnya di dalam berkeluarga, menjaga nama harum keluarganya, ngangkat derajat luhuring para keluarga. Adicara salajengipun nggih temanten kekalih badhe nyuwun donga pangestu mring Rama miwah ibunipun. Mijil wigaring tias umiring genira temanten kekalih badhe nyuwun donga pangestu sumungkem mring Rama Ibu. Sigra jumeneng temanten kekalih Bagus Aldi dalah Roro Ayu Nurfiati. Monggo dipun lolos duwungipun, ageman duwung dilolos dulu. Bapak Surip, Bapak Surip kawula suwun ngelolos duwungipun temanten kakung anggenipun badhe sumungkem ring Rama miwah Ibu. Pus lumarap jumangkah Bapa Surip sinaraya anawung krida
welas duwung ageman saking temanten kakung Bagus Aldi Ahmad Rahmadani. Sanadyan to duwung ageman netepi darmaning putra tansah nengenaken ing Subasita dalah tata krama. Diajeng garwanipun Kakang wong ayu Nurfiati ayo tak kanthi lumarap ing Rama Ibu nyuwun donga pangestu. Diajeng monggo Kakang Mas kula dherekaken. Katingal hening heneng tan ana sabawa ning pindha ilining toya heneng pindha adeking watu. Amung swaraning para ulama kang wewiritan ndedonga tumanduk mring temanten kekalih. Duh, Rama Ibu, kula ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti Rama Ibu. Saha nyuwun donga pangestu anggen kula bebrayan. Mugi binerkan saking Gusti. Datan kantun kang putra ngaturaken sedaya kalepatan kula Rama Ibu. Mugi tinarbuka ing batosipun Rama Ibu. Paring rumentahing pangastawa dhumateng kula ingkang putra kekalih. Iya anakku cah Bagus Aldi lan sira cah Ayu Nurfiati. Rama Ibu wis lega lila lan legawa. Tak pengestoni bebrayanmu, tak suwunke marang Gusti kang Maha Welas dalah Maha Asih. Mugi bebrayanmu tansah langgeng saklamiya ya nggir anakku sakloron. Mugi binerkan saking Gusti kang Maha Kuwasa tinebihna saka rubeda cinaketna marang nugrahaning Gusti. Nun inggih Rama, kula pundi kula cadhong ngangge asta kekalih. Kula pundi mustaka mugi dados jimat paripih. Apa darunane menggah temanten kekalih sumungkem ring Rama miwah Ibu. Sumungkem ring Rama eling duk kalane dadya lantaraning tumuwuh ingkang sembada hangukir jiwa raga saha ingkang paring boga sandang tedha rina lan wengi. Sumungkem ring Ibu eling duk kalane diada papane yoga brata saklamiya nawa candra dasa ari saha ingkang angleliting kalane semana nganti dewasa nganti teka ing papan daup kanthi kebak ing welas asih lan sutresna. Sungkem kepada bapak atau laki-laki, seorang anak harus mengingat bahwa dari bapaklah sebagai perantara terlahirnya ke dunia ini. Dan sungkem kepada ibu mengingat bahwa seorang ibu dengan berat mengandung selama 9 bulan 10 hari, merawat dari bayi hingga dewasa dengan penuh suka dan cita demi anaknya tersayang. Demikianlah prosesi sungkeman
Semoga kedua mempelai setelah mendapat restu dari kedua orang tuanya diberkahi oleh Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Duh anakku, Aldi Sarto Fiati temanten sak keloron muga tansah rukun saklah wase ayem tentrem lan sugih rejeki kinanjar lestari dening Allah agung. Ya, untuk Bapak Ibu rombongan kedua mempelai kami persilahkan untuk menikmati hidangan yang telah tersedia di meja makan dari keluarga besar Bapak Zainuri dan Ibu Suprihatin, dan dilanjutkan foto-foto keluarga dari keluarga kedua mempelai. Sebelumnya kita beri dulu lagu Lepas Bujang Gugur Gunung Dados. Lepas bujang untuk kedua mempelai menuju dewasa, menuju kebijaksanaan suami istri kaya Eka dan Mas Dodi. Untuk adik-adik Karang Taruna, Karang Tengah, Among Tamu, selamat bekerja membantu acaranya Bapak Zainuri beserta Ibu Suprihatin. Mari dari grup Karang Taruna untuk memberikan sesuatu kepada kedua mempelai. Ya, foto-fotonya dibagi dua. Gunung tandang gawe
baris pelopis kontol baris pelopis kontol baris. Ya oke, selamat untuk kedua mempelai, Saudara Aldi Ahmad Ramadhani dengan Saudari Nurfiati yang sekarang sudah melepas lajangnya menuju hidup bersuami istri berkeluarga. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan terima kasih banyak dari teman-teman Karang Taruna yang telah memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Dan dari kami New Kalista tidak bisa memberi apa-apa, tidak bisa menyumbang apa-apa kecuali hanya menyumbang lagu. Doa, lagu itu sebuah doa. Selamat untuk pengantin baru, yaitu salam hangat mring penganten anyar kur bertiga. Jumeneng sik neng kono rapopo ya. Sing penting ngadeg ben dipresani bose nang kiri laut kono. Salam hangat mring pengantin anyar untuk kedua pengantin Aldi Nurfiati. Ya, Bapak Ibu tamu undangan, keluarga besar dari kedua pengantin,
Karena waktunya sholat luhur maka hiburan saya hentikan dulu. Dan untuk foto-foto keluarga kami persilahkan dari bapak yang pakai kejawen among tamu untuk foto-foto keluarga beserta pasangannya. Monggo. Mriki kula keluarga besar Kalista badhe ngaso sawetawis angrantu menggah waktu salat zuhur. Nuwun nuwun nuwun. Yang pakai baju belangkon hijau, bapak-bapak kami persilakan foto beserta ibunya. Neranggo pasangan milih penyanyi ya iso. Nyewa 500.000. Monggo bapak-bapak yang pakai kejawen belangkon hijau foto bareng karo garwane. Nanti ibu-ibu, bapak-bapak rombongan pengantin dari keluarga besan sebelum undur diri kami mohon foto-foto kepada kedua mempelai.
Wah Pak Margono nek ini kaya dalang seleng.
Cek sound low 1 2 dicoba. Ya, untuk kru New Kalista kami persilakan kembali ke posisinya masing-masing. Badhe nglajengaken menggah adicara hiburan wonten pidalipun kadang kula kinasih Bapak Zainuri beserta Ibu Suprihatin. Saderengipun sugeng rawuh sagunging para tamu kakung miwah putri, sugeng rahapi pasugatan ingkang sampun sumadya saking keluarga besar Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin ngaturaken agunging panuwun ingkang boten pepindhan hawit donga pangestunipun. Tan kantun Bapak Zainuri dalah Ibu Suprihatin nyuwun agunging samudra pangalsami mbok menawi anggenipun nampi rawuh jenengan dika sami saha adik-adik Karang Taruna anggenipun leladi mbok menawi mboten rani penggalih keluarga besar Bapak Zainuri sarta Ibu Suprihatin lumantar kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wusana sugeng lelenggahan sinambi ngerahapi pasugatan dalah mirengaken campursari New Kalista Eka Sanjaya. Iki mau untuk pengantin sudah, sekarang untuk tuan rumah Pak Zainuri adalah Ibu Suprihatin. Wes ngunduh mantu, wes mantu atine lega. Dilanggam kesik atiku lega.
Jos. Enak. Kalista. Andani ya. Harganya murah sak duwene duit. Iso dicicil. Soh. Udah Mas Nuri iki rasa bayar kok iki kok. Sing di omah rasa njaluk bayar. lagu. Ah sing di omah biasa santai. Cukup mbayari wae. Iya. Heeh. Mangga. Ibu bunga ing ati damane anto nugrahane Gusti ora mung jroning imenku iso nyanding sliramu cayu Tok tek tok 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 tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Oke, monggo Pak Desa Mati tambah. Tanduk. Teko Pak Dardiman Tanduk kae ora, lagune apa? Engko Pak Dardiman dhewe gampang. Oh dhewe ya. Sampeyan dhewe mang. Engko Mas Jack Mania gampang. Sudah rawuh Jackmania? Dari tadi. Oh iya. Katon cemlorot. Sedulur Esa Terate juga itu. Apa tanduk ya? Gantas vitamin. Kowe sih men. Ben mari Wes sisan. ngono ae sisan. Iya sisan, borong. Angger segodi niki. Oh, iya toh ya. Kandhani. Lagunya Lewung buat temanku yang ada di belakang. Iya. Oh ya. Selamat Oke. siang, Bos. Asik. Mas Ketut. Monggo Mas Ketut Sugeng rawuh. Mbak Samini. Iya, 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 iya. Ya. Masuk. Dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kandilanku muda ati siang rinten dalu kinur Wasik. undang rasa Wika, uka, kalbu Nyometi sikilku. lerengmu yai segoro datang bisa luleke atiku Suwi kudu Yo jelas tak parani to Lin. Iya jelas no. Ket kombone ngantek macet 6 jam Ah, aku. ngepen no. Tak goleki kowe ning kono Lin. Wangga. Sabdo pandita ratu mung sliramu dadya sisihanku Sesuk rei. Sesuk rei. mugi Gusti maringi wis aku bakal kino mati New Kalista. Oi. Sesarengan Resno Studio. Masuk.
Sebabut Asik dalu kinur bangi Asik undang rasa tumete sing lir nguyai segara kapan bisa luluke atiku Wika to semangat iki Bong Iya omahe tanggane kok pokoknya panas ini rada semangat Semangat panas kok. panas Mangga. Sabdo Pandita Ratu mung liramu tiada sisihanku Sesupre mugi Gusti milani aku datang kinawa Ya. Oke, matur suwun Pak D Samadi ingkang sampun nderek ngregengaken wonten pituturipun kadang kula kinasih Mas Zainuri sekalian garwa. Ya Lina istirahat dulu sebentar karena nanti lagune Mbak Tini karo Mas Sugeng giliramu. Iki tak njeluk kadangku sapa sih? Monggo Pak D Sukidi saking Andi Tonro. Monggo. Ibu Sumini sudah ngerawuh, engko nek urung nyanyi aja mulih sik. Ibu Samini. Gilirane Jeng Kartini. Gubuk asmara wae. Gubuk asmara. Tepat Pak Sukidina gubuk asmara. Kok ya tak goleke pasangan ya iso pas semen to. Senenge nggih niku. Aduh. Tak rewangi mlayu-mlayu nek kebon jagung barang dhisik. Ngantek Belanda teko Makassar. Iku Alhamdulillah. agurane MC niku. Terdampar sampai di kota Makassar. Saiki dadi penduduk Makassar. Lah asline pundi? Wah aslinya Sragen Asri. Seragen Asri. Oh, lah niku kedunge wong seni apa? Ya nggih niki. Kedunge mriki. Nggih saderengipun nderek gegojengane Mas MC Nggih. ngaturaken selamat menempuh hidup baru Mas Dani kalih Mbak Pia. Nggih mugi-mugi anggenipun bebrayan pinaringan barokah. Amin ya robbal Ingkang Maha alamin. Mirah sageta bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Anake aja kathah-kathah. Mboten napa-napa. 4 ae apa 6. Enggak Mas, gubuk asmara mawon. Monggo mriki, Gubuk Pak. asmara mandhap saithik Pak Sukidi nggih. Asik. Ahik. Yuk. Ya. Ya. Monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae
kebak tulisan warna abang tondo isih prawan Wasik. Yuk. bukae nganti besok Ya, jos. bubuk kae kebak crita wayah bengi nganti gagat rina Pripun, Pak? Jos. wah penabuhe muda-muda ngene ya Mergo nek tuwa sithik dipateni mengke. Kalista niku gedhe jos ngeten iki Nggih. Engko Andi Tonroy wit dhisik jane urane campur sari to, Cah. lah mboten iki gak ada damel pripun Pokoke pilihane tuan rumah niki jan sing berbobot Iki sedaya. enek sitok era sida iwuh. Gur ngunduh mantu tok. cakepan sajroning Wasik. datan luntur tansah merati aku kowe dadi garwa mergo leren Matur suwun Pak De Ardiman. Diabadikan dengan video syuting Krisna Sepertia. Asik. yen liwat aku kelingan bukae yen bakul Jos. ning cagak kebak tulisan warna abang Lho Pak Rudi mantuk kok. Jos. tanpa bantal tanpa kloso bote ke taman asmara Wasik. Jos. Lah Pak Rudianto mulih olin karo Mbak Samini ora ngenteni sik. Nderekaken Pak De Hardiman sedaya mawon matur suwun. cakepan sajroning ati datan luntur nambah setunggal Mas Bisa. wektune dawa to ni Oh nggih teko kok bengi, Pak. oh nggih
Jonggrang mawon, Mbak, Oh, jonggrang. nggih. Roro jonggrang. Roro jonggrang. Ganti vitamin mboten. Pripun? Ganti vitamin. Mboten sami iya. mawon. Nek kuwi vitamin B kompleks kuwi, Pak. Padha wae, Mas. Heeh. Nggih gayengake nggane ponakan iki. Nggih. Kajenge- Mas Zainuri. Wasih. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe wanita keparat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti gedhe dawa. Rika. Iya jonggrang panyuwun tak turuti. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Tobat kowe wanita yang hebat. Orang ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa.
Matur nuwun, Mas. Matur suwun kadang kula sepuh Bapak Sugidi saking Andi Tondruk. Mboten Saiki sarepot-repot, lagune Pak. Mas Sugeng karo Ibu Tini. Ben dinggo tombo muga-muga enggal saras kaya wingi uni. Al-Fatihah dulu monggo. Konjuk dumateng keluarga besar Mas Sugeng Ibu Tini mugi-mugi saged waloya waras kados wingi uni paring tombo saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah umul kitab dadosa jambi kanggo Ibu Tini. Enggal diparingi bagas waras sehat lahir batin. Monggo jeng Eka. Lagune ninggal katresnan saking Mas Sugeng. Mengke jeng Lina Ibu Tini, langit mendung kutha Ngawi, baru Mas Kentut. Yeah. Bisa dong, mosok MC lu gak iso kowe aja ngono kuwi ndak isin aku. Yo ninggal katresnan untuk Mas Sugeng Ibu Tini kangge jampi saya sinambi ngaso. Iki pokoknya sawan seragenan nih. Iya, ndak ada pokoknya. Iya, iki bosmu kejem nampa job ora dikompliti. Nganggo wireless wae engko ndak njegungi wong. Oh ya. Sajroning atiku nalika sitmu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat-sambat sapa Dewa Sugeng rawuh. Mangga jeng. Aja lali pawale. Pade Wardina.
nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat sapa sliramu wae. Sugeng rawuh Bude Sarmini. Terima kasih atas infonya. Yeah. Aja lali pawali. Wasih. Satu lagunya Mbak Tini. Saiki tak asalane sik kanggo tamune Bapak Haji Warto dari Goa. Kawula suwun jumeneng nderek ngregengaken wonten pidalipun kadang kinasih Mas Zainuri. Monggo Bapak Haji Warto saking Goa. Oke deh. Saiki kok Goa sik dari karena orang dari Goa ya kok penyanyi kok Goa. Mbak Kartini Ebro. Sri Uning wau nggih Pak Arto. Opo dang kuning kalian punapa pamundutanipun Pak Haji Warto? Oh karo Roroj anu Gubuk Asmara boleh. Mbok menawi Mas Kentut badhe duet kalih Jeng Kartini Podang Kuning. Oke, nggih. Kagem Pak Haji Warto lagune Podang Kuning. Iya. Aku butuh gur njeluki ngono karo merentah kowe panjenengan. Heeh ya sok nyanyi ya sok merentah. Piye. Ben pinter sesuk. Ben dadi anu MC kondang. Wis ketuweken. Wis kondang mangsa. Kondang goblok. Ya ora apa-apa. Iki nek ra ndablek karo ngoculuki ya ora pati payu. Lah ya iki nek awor aku januke. Aku iki nek ra nggarap aku ya rada gatel. Ya Pak Haji Warto sugeng midhangetaken saha tamu sedaya kakung miwa putri Podang Kuning dados
Pak Sukino. Wasik. Ijik siji ning kono nggo celingan sik ngene Pak Haji Warto. Saiki tak njeluk kadangku sik Mas Kentut. Monggo katuran jumeneng. Raketan sak lagu-lagu kudu rata sing pengin badhe nyumbang lagu kula semanggaaken. Monggo Mas Gianto, Bapak Sri dari Artako dari Pak De Wadio iki ra bareng karo grupe ta iki mau. Mas Kentut, monggo. Oh, kadosnya pun mantuk Mas Kentut. Oh, diganti jeng Lina. Lagune Bulik Tini garwane Mas Sugeng ben dienggo tombo. Iki dengan Mbah Gianto Topoyo. Aduh men iki. Lagune Langit Mendung Kutha Ngawi. Monggo. Mas Gianto ndang daharan sik kek nyumbang lagu. Pak Dewagio napa? Mas Dimin mbok menawi badhe duet karo Jeng Lina? Halah mboten ya. Sirku tak uji coba grup Kremil Klaten iki lho. Iya. Oke, Bulik Tini sugeng midhangetaken Endang Bagyo Waras. Amin. Lahir batin kaya wengi une. Niki kula sumbang lagu Langit Mendung Kutha Ngawi. Sumingsih pepeteng kang tumanduk cumandha ing keluarga besar Mas Sugeng. Biar gumebyar padang waras wiris kados wingi une Bulik Tini. Amin. Allahumma amin. Amin.
Ya. Ya. Asik. Pak Sanusi. Bosmu wis teko Lin, bosmu. Wilujeng rawuh sedanten. Nyambi amung tamu. Halo, Mas. Ya ora apa-apa. Salaman karo penyanyi umure tambah-tambah 3 tahun ya lowong. Amin. Nan. Bawa iki nggo ora cerak penyanyi wis tuwek iki diketok enem ora apa-apa. Kowe nyanyi ya Mas Bawa. Rek ya rukun karo bojone barang aku. Piye nggih? Piye? Apane? Mbah. Mas Yakti, Pak Degianto, yang jauh sekali. Nanti transferannya minta rekening. Oh, Mas Yakti dengan Pak Debowo dengan Pak Gianto dari Topoyo. Siap. Mersani YouTube. Oke, dari Kalista. Ning wis Arjuna musik wae kono nanggape tak kontrak. Gak sah liyo-liyo. MC-ne Pak Ipong. MC-ne aku ae timbang udan to. Monggo Jeng. Rasa nglangot yen kata tanpa Ya. Terus manganku rintakon korbaning pasti
Sugeng midhangetaken golek dene Bapak Sugeng. Lanjut. Lanjut. Majek mania wis mesem guyu lah seneng aku. Heeh, geladak among tamu bagian dalam dengan Mas Harto Gento ya. Ya lu sing rawuh Kang Mas Harsono rawuh. Sampun rawuh lho, Mbah. Oh nggih, kadang sepuh saking Mapanyuki, Bapak Arsono dan teman-teman. Mangga jeng. Paguyuban Marga Utama. Marga Utama iki coba jar nanggap tanggal 14 naraga. MC-ne sampean? Aku no kaya. Aku tega. Mangga stay mawon para Bapak Ibu tamu undangan. Sugeng rawuh, sugeng rahapi pasugatan saking keluarga besar Bapak Zainuri sekeluarga. Dari PJMU monggo. Rasa Mas Tuki. Langsung dipercepat. Selanjutnya masih untuk tamu Mas Bowo ya, monggo Mas Bowo. Nanti ada Mas Gianto dari Sungai Sadang, ada Mas Sugi dari Mapanyuki Grup Marga Utama. Nah, sugeng lelenggahan rumiyin, dedaharan rumiyin. Monggo Mas Bowo. Ya pokoke sak tekan-tekane nek ra nyanyi ora nyawer kok. Duet karo sinten? Enggak Mbak Lina. Sakdene iki wis ra suwarane ra ngena. Tapi dicelak-celuk wae iki daripada aku isin. Enggak Mas titip tresno Mas. Saya bisa luluke atiku Rino wengi ra bisa turu yen kelingan solat lan buyumu
sak ditepke jaga nendek nganti selawase tresno iki ra bisa bisa najan aku neng adoh apane Lah pene muni no. Reka ya nampa panggilan barang. Ana Iya. job iki. Ayo langsung. Ayo. sesarangan makaryo kalian campur sari Nyukalista lanjut abadikan dengan video syuting Tresno Studio. Iya, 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 iya. Iya, Masuk. Nalikane cek semono sebelah lan kuyumu Tresno iki tak diteke jaga nendek ati selawase Tresno iki ra bisa bisa najan aku neng adoh papane banyak mulek tamune. Halo bosku. Pemajiku marang kula. Moga urip tentrem salawase. Anatiane ada bapakne. Nanging aku tetep eling kowe. Sawai tinggal wae, sawai tinggal wae, tinggal nanggap Nyukalista. loro asmoro Reka izin, aku ora nyanyi ya, Bang. Oh, ndak bisa, ora nyanyi ora nyawer. Ganti Eka ya. Eka Sanjaya Lovers ya. Sugeng rawuh keluarga besar saking Ujung Pandang Baru. Alhamdulillah Mastur sampun sehat. Wah. Sirku agar takone jeruk karo Masri pun sehat alhamdulillah. monggo Mas Ri monggo
Mas Gianto. Barikiko siap-siap Mas Gianto dari Sungai Sadang, dari Klaten. Cek seru. Aduh manis nalikane sepisan ketemu Iya iyo iyo ono kono kae bayang-bayang angin dilakone. Aduh bagus ora bisa lali kangen ning atiku kaya ngenteni sliramu yo Muga Gusti tansah amarga dadi srana usatala raas mara. aku nganteni merga eling mereng janji palsumu kapan aku bisa namtani lara asmara yo New Galista yo Spesial kagem Karang Taruna Cipta Rukun. Iya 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 masuk Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae kawan-kawan angin dilaleke. aduh wong bagus ora bisa lali kangen aneng atiku kaya ngenteni sliramu masuk yo Muga Gusti tansah amarna dadi tombo usatala ras mara. Jan iki sing diteleponi sapa to jan iki? Oh, Bahaya meniki yo nelpon. kandhani. Bojone nang ngarepe barang ra isin iki piye? Untung mbok wedok sabar nek ora kepruk kursi ora iku.
Bojoku ora kaya bojomu apa? Wah, nek bojoku kudu galak, ora galak bahaya wong lenang. Sing galake mak sing lenang ora sing wedok. Yo, mangga Mas Bowo. Engko bar iki ganti Mas Gianto, baru ada juga Bapak Samiji dari Etan kono ngendi kae? Panaikang. Oh iya, Panaikang. Aku nganti Matur sembah nuwun Pak MC sampun nyaosi Matur wedal. suwun Mas Bowo ingkang sampun derek mangayu bagya ngregengaken wonten acaranipun Bapak Zainuri dalah Ibu Su Prihatin. Oke, salajengipun perwakilan dari grup Kelaten monggo Mas Gianto katuran jumeneng. Ya bos, ndang ada grup Kernil. Dari grup Kremil monggo Mas Gianto. Ayo Lin. Semoga Gelo, Mbak. gelo. Gelo karo sapa, Bos? Karo Delina. Napa Aku jatuh job Lin sok bar bodo. Bayo Ana Jawa. lah kok Diajari Mbak nggih. Ya. rombongan Marga Utama mboten enten arisan malih dah. Enten nangke Mas Sugi ada dari grup Margo Utomo. Iki grup Margo Rukun ngene iki. Kompak kok. Heeh, nek ngono aku OPUP, Apa kuwi? organisasi perantau ujung pandang. Dhisik aku melok saiki ora. Lah kowe nakal Ya, kok kan kumpulan. beling. Ya. Gelo dados. Asik. New Kalista. Asik. Nang ngendi nggonku goleki mung abote kepengin ketemu katian atau tak parani mung nuruti Pak karepe Bareng saiki kaya silat dalam hatiku lonto metes nalasi pipiku yo yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja sayang aja gawe gelo ati aku ora bakal godeli hae
Pundi Jeng Lina? Iki lagune yo buat bose Jackmania. Oke. Iki yo kremenanipun piyambake. Kalih Mas Harto Gen. Gento. Ampun, Bos. Iki kok kari-karen Lah lagune. kondange yo gentone kuwi. Ya sing mari kondang ya kuwi, mari Lah iya. rezeki ya kuwi kok. Gini ku sing kondang kok, Mas. Menika panjengkleke saking Maros monggo. Oke. Nah, kandhani yo. Mas Jenot mungkin langgune napa? Oke, Bos ya. Wakil bayar lho. Monggo Mas Gianto lanjut. Kula jenengan mawon. Biasanya sing nutup wong lanang kok tak pasrah. Kaya ngene Ya. lelakonku biyen apa Ya, ya. Si. gawe gelo ati selawase Ayo le. Monggo. ngendi gonku goleki among abote Ya, tahu Bos. Najan aku tak parani among nuruti kareping ati Bareng saiki ketemu ninggalake aku kaya sinandal hatiku lontong etes nelasi pipiku mangga yen pancene ora tresno mbok iya kono kono sing prasojo ojo gawe gelo ati aku ora bakal ngodeli Lanjut. kaya ngene lakon aku alam biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati selawase Sembah nuwun boten tanduk. Matur suwun Mas Gianto mewakili dari grup Klaten. Sekarang Mas Samiji dulu, nanti baru Mas Sugi dari Margo Utomo. Monggo Bapak Samiji. Oh mau kundur. Oh nggih nderekaken sugeng tindak. Tadi lho Mas Sugi gak ngenteni sik to. Oh iya kono ya ana wong ewo. Oh nggih. Nggih Pak Bapak Samiji, nanti juga ada Bapak Giarto dari Panaikang setunggal Mboko Sawiji. Monggo Bapak Samiji dulu katuran jumeneng. Nggih ndherekaken sugeng tindak keluarga besar Margo Utomo dari Mapanyuki Ratulangi. Wilujeng dumugi papanipun sowang-sowang.
Monggo katuran jumeneng Bapak Samiji. Oh pun mantuk, langsung mawon Bapak Giarto dari Panaikang, monggo. Nanti Mas Jenok nyanyi dewe lho bos. Loh, arisan. Onje matur suwun. Dono wewehipun mugi tambah berkah rezekine saya kathah. Pundi Pak Giarto dari Panaikang. Kelinci ucul Mbak Eka Sanjaya Loves. Halah, mbok ndang rene to, Bos. Aku nek nampa sawerin jane isin aku. Isin nolak. Angga Jengeka, ini penyanyiku yang paling manis dari Jembatan Kembar sungguh minasa. Semanis tebu, Eka Kongde, bokongnya juga gede. Kelinci ucul, dewe sawerane 1 juta kok. Mas Jenot, orang jaluk lagu kok tak kirimi lewat YouTube, ya, nyumbang 1,5 juta. Bagian to 1 juta. Oh Pak Giarto mboten purun duet. Oh nggih, kelinci ucul dados. Ya bekan sik Mas Cemplon iki rada tersiksa kau. Saingan karo player iki, tungga kendange. Untuk tak suwuk tangane nggak ingene. Jakarta bablas Semarang. La jebol kabeh rusak-rusuk keburu nafsu lakasane mangkane aku dhewe sekabate
Dari Panaikan. Jane nek nyanyi dhewe 103 Pak Giarto nek gandeng Gurobo sitok sik. Nah, saiki Mbah Harto dulu. Mas Gendro monggo. Mumpung rada longgar niki. Heeh, ndang mriki iki ya nyawer 2 juta. Apa sayang? Waduh. Monggo Mas Gendro dulu request. Nyuwun ngapunten niki nderek menyang kuyung anggenipun sederek kula Nem Bapak Jainuri sekarang Ibu mugi-mugi bahagian ing siang menika kalis ing lubeda. Monggo Mas Samadi kula wakilaken jenengan niki monggo. Oh, iki wis padha wae ra apa-apa, padha niki among tamune. Sederek kula Sinoraweti niki Bapak Samadi niki. Bapak Samadi. Lagumu apa, Bos? Wong Ngidam Sari, Bang. Oke. Wong manut iki penak jare. Sawarane 1 juta to. Sampun. Ya, wis. Ayo, Kak. Manut aku penak. Heeh, Ngidam Sari. Ngidam Sari ning kene kon nyambut gawe ra kon do linggo. Sengeni pong kok. Pemula ada campur sari Ngidam Sari diciptakan karo Bapak Mantos dari Jogja. Gunung Kidul. Kentekan penyanyi iki, Kak. Monggo Bu Hajah Mar Sugeng Rawuh. Nanti Pak Haji, Bu. Pak Haji pundi? Walah nang omah kok nyambut gawe wong lenang dipres ae tenagane cah. Asik. Hati-hati salawase. Heeh. Tenane Kak. Heeh, Pak.
monggo Pak. Nalikane ro ing dalu Wasi lam-laman sira nanti mati ora bakal lali Yo lakae lintange mlaku bersama campur kali-kali Yukalista. Iya, iya. Yo yo yo. Iya, Mas. asik. umpama sliramu cekak melati aku Kumbangi dan sari umpama sliramu wargi lamane aku gampang kewati Cinesen lintange luku semono dadi prasaja Pancaku mandel neng netra rinoso kerasa rasane dia Dirasa cahaya Wasi elingono Wika Jos Engko bar iki lagune Mas Gento diweki Ibu Kartini ya. Kelangenane kae si kucing. Wong agek rada males biakane kok tak wakilane. Rong gitar. Nalikane ro ing dalu adikku lam-laman sira wong ayu nanti mati ora bakal lali Terima kasih Pak Desa Madi Nyedam Sarina. Mugi-mugi saged merani penggalih dumateng keluarga besar Bapak Zainuri, langkung-langkung dumateng sagunging para tamu kakung miwah putri. Salajengipun permintaan dari kedua pengantin ya. Minta lagu Pujaning Sih. Ya. Oh Cundamani dengan Kembang Wangi. Oke, monggo. Ini diharuskan permintaan khusus dari mempelai berdua. Yang nyanyi juga harus khusus, sudah ditulis nang kono masalahnya. Jenglina Puspitasari, ora percaya teko karo sing wek kengke lho, genduk kaya nduk ya. Kowe arep nyanyi nduk, rene nduk tak sawer. Oh dompetku keri, Ding. Oke jane bro, iki marek mangan coto kelingan wetengku senep. Sayang duet ya. Terus gak sido aku. Ayo sama. Ya, Bisanya oke. apa? Minta uang. Bisanya minta uang. Nak. Spesial buat kedua mempelai. Cundamani. Selamat Oke. menempuh hidup yang baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Oh lagunya bosmu juga, oke. Cunda Manik Dados. Aromah cemplon ben ambekan sik, kringete nganti sak grontol-grontol kalau. Biasanya ana jamu ya urung kok bengi. Jamune es teh wi lho. Nek Mas Belong gelem metu, boleh.
Oke. Untuk kedua mempelai, Cundamani. Saben wayah wengi mikir kok isi ati apa tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik keukir yakin no yakin aku tenanan sumpah ing janji ilmune tes tenan kurang-kurangi kurangku sepurane jenanane Wasik. kene Tos. sayang titip rokoku titip rasa tresnoku seneng iki mong kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku suwon ngancani suwon sampun nyekseni padyange dalan sing taliwati citrane ati Gusti pun ngrampungi New Kalista. Yakin no yakin aku tenanan sumpah ing janji ilmune tes tenan kurang-kurangi kurangku sepurane jenanane ngene iya sayang titip rogoku titip rasa tresnoku seneng iki mong kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku suwon ngancani suwon sampun nyekseni padyange dalan sing taliwati citrane ngati Gusti pun ngrampungi cek mania wasik yakin no yakin
titip ragaku titip rasa tresnaku seneng iki mong kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku Langsung aja Jenglina. Ya kembang wanginya kalau sudah digarap. Oke. Dua karo eka nek ngono. Iya. Masih dari kedua pengantin, kedua Aku mempelai. Iki lagune nyonyae. Nggih, Ho. Masih Dani mau numbang lagu dua karo Mbak Lina. Nah, iki permintaanmu mesti apal iki mesti Lina atau? Iki senengane sing omah. Lah ya kembang wangi. Oke. Nanti Bapak Ibu tamu undangan yang ingin menyumbang lagu tolong disampaikan kepada saya sebagai MC, nanti akan saya panggil satu persatu bersama Nyukalista. Kembali bersama Kalista. Kerja bareng terus no studio. Iki agak enek penyanyi galak iki protes iki. Kembang sing wangi nggo sandaran kupu-kupu, kowe tak sayangi dadi separo nyawaku, bakal tak joko tak sirami saben dina, muga tetep iso mekar lan wangi dadi tresno sejati. Asik.
nuwun Gusti pun maringi tresno gemati sing tak sayang ra iso keganti masih yo akeh alangan sing awake adepi iso dirampungi mergo tulus suci bebasan kaya langit dikepaki lintang-lintang sing madangi petangi atiku matur suwun wis dadi mawar sing wangi titipane Gusti sing tak jagani kembang sing wangi nggo sandaran kupu-kupu kowe tak sayangi dadi separuh nyawaku bakal tak cukup tak sirami saben dina muga tetep iso mekar lan wangi dadi tandha tresno sejati Wasik Kembang Wangi untuk kedua mempelai keluarga besar dari Bapak Zainuri Ibu Suprihatin. iyo bebasan kaya langit dikepaki lintang-lintang sing madangi petengi atiku Wasik matur suwun wis dadi mawar sing wangi titipane Gusti sing tak Pas belum. jagani kembang sing wangi nggo sandaran kupu-kupu kowe tak sayangi dadi separuh nyawaku bakal tak cukup tak sirami saben tahu muga tetep iso mekar lan wangi dadi tandha tresno sejati kembang sing wangi nggo sandaran kupu-kupu kowe tak sayangi dadi separuh nyawaku bakal tak cukup tak sirami saben dina muga tetep iso mekar lan wangi dadi tandha tresno sejati dadi tandha tresno sejati terima kasih. Oke, terima kasih untuk Mbak Lina Jundamani dengan Kembang Wangi. Mudah-mudahan berkenan di hati untuk keluarga besar Bapak Zainuri Ibu Suprihatin beserta kedua mempelai Mas Dani Jeng Kartini Fitrianing Rum ben rangantuk ayo lamunan. Lah kuwi Mas Slamet ijek nampa lagu EKS lari ana jene Bonto. Tukang son nyampur player dhisik.
Eneng jini ponto pelajarnya loro Mas Gondrong karo Mas Slamet. Saiki ya nanti adik-adik mas-masnya Karang Taruna yang mau menyumbang lagu kami persilakan maju ke depan bersama kami Nyukalista pimpinan Bang Jo dari Jalan Dakwah Kota Makassar. Masih bersama Campur Sari Yukalista. Sini Pak, sini Pak. Oke. Biar kelihatan gambarmu Pak yang bagus. Sumribit angin ratri tansah nganteni setya trejang telenging ati angen-angen tumlawong suwung ing wengi sepi tansah angranti tekamu duh yayi wasik. Bagus aki nyedao ning sandingku nyawang manise esemu gawe larane rasaku tantrame atiku hayo mekat tresnamu sayangku Wasik yo Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayane bulan kang sumunan abyor ing tawang yakti sliramu kang dadi lamunan wasik. Yukalista Campur Sarinya Indonesia. Sini dong joget. Teman-teman dari Jaya Susul, asik. Joget Mas. Ayo Bu. Wong ayu age nyedah onge kepragaku sirna noloro bronto ing atiku amarga kabedung wewayangmu ing pikirku ayo begat tresnamu dos sayangku. Wasik. Pindah samudra pasang tresnaku mring sliramu sayang sayane bulan yang sumunan Mas Tugirin, KPP Group. Kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayane bulan yang sumunan
lanjut sih. Lagune Mas Harto dulu. Mas Apa, Harto Pak? G. Si kucing ah? Si Oh, kucing. nggih. Ya Mas Cemplon ndak ngantuk, atus kringete. Ngantuk piye ya yo ya, wong ngendangan desare ngantuk. Loh, Eka protes loh. Eka Nah. protes, Pak. Kelingan zaman semono kae lho, Kak. Turut ngejagung. Turut ngejagung-jagung. Mas Tugirin Sugeng Daharan kok kayak nyanyi ya. Mbak Sumi juga ikut. Ya nanti wae lagu Sumi-sumi ngono kae. Daharu miyen. Gak, wis rada eling-eling ka marai mumet aku. Wasih. Iya iya iya. Dek mau pengi terus lontang menti ana turun ikut tansah Dos. Asik, Nukalista. Saiki kudu mangerti aja lena anggone tansah sinau bukan sekolah bantu ngomah tata krama kanggo bocah saiki jogal ugalan mengko muda dadi kurang ajaran kapribaden kabudayaan ojo ninggal kasusilan asik. Yo yo. Monggo Jen. Terus lontang Dikahuke dos. Dos. Dikahuke dos. Monggo Pakde kita Sugeng rawuh nggih. Sampun Mas Harto si kucingnya. Ayo Kak, gilirane. Kalih nenggo nanti penyumbang lagu. Mas Tugirin nyuwun lagu napa Mbak Sumi? Kowe ya ini guru danadane to baru 2:30.
Layang Katresnan Eka Sanjaya Lovers ya. Iya. Engkau sumi-sumi juga. Wes apa lagu apa Mas Tugirin? Oh kawin kontrak ya boleh. Ojo to nek sida rondo. Wasik. Layang Katresnan monggo cengeka. Regem layangmu lan tak gegem tumempel dadaku rasane rumesep kalbu sayang sayang aduh sayang saben mapan turu saben tak waca layangmu sesuk play sing katon amung pesemu sayang sayang aduh sayang
Sektine aku uga tresno. Lho kok dhewean tolik giar. Ya. Saben mapan turu. Saben tak aras layangmu. Sinawang ngaton esemu. Sayang, aduh sayang. Oke, layang katresnan mugi-mugi saged damel jampi sayah dumateng para-para krida karya. Monggo jenglina lagune Mas Tugirin sik kawin kontrak. Kontrak nih ya sak teruse, kontrak seumur hidup. Lagune Mas Tugirin sik engko Mas Oleh nek bar daharan wis rada lenggah santi sekeca nembe nyumbang lagu. Duet dengan tukang kendang ini. Yeah. Selamat datang Nyonya Mas Belo udah ngapal ke lagu lho. Kak Sido aman. Dipun pending lanjut mangke sembah nuwun.
Oke, Bapak Ibu, tamu undangan ingkang kinurmatan, kados sampun paripurna salat asar, pramila dipun lajengaken malih hiburan sesarengan kula sak kadang campur sari Nyukalista. Harganya murah, siang malam 1.500.000. Penyanyi papat. Panjere. Sing mah ben duduk manis dulu karo udut. Ayo jeng ekase lagune Mas Tugirin karo Mbak Sumi. Engko gek Mbak Lina 2 kawin kontrak, engko Mbak Lina selendang biru, baru Pak Pardi kumis. Ya, iki salaman karo penyanyi terus awet enom. Heeh, lagune arep gubuk asmara kawin lari nggih monggo. Baru nanti Pak Surip juga. Anu dulu kawin kontrak dulu atau selendang biru dulu? Oh selendang biru dulu jeng Eka, engko kawin kontraknya jeng Lina. Kartini duduk manis saja sayang, kowe tak manja hari ini. Aku nek digetak karo Kartini goblok dadaan aku. Nek ra. Mangga jeng Eka. Selendang biru. Oke. Nek sutir nyanyi tak sawer. Aku ra gajian rapopo demi jolegok. Iki dekorasine rias pengantin Mbak Darmi saka Klaten. Tukang rias paling ngirit iki golek dalang moh iki. Oh enten tak kira ora enek. Asik. Halo bos. Teman-teman dari Grip berjoget. Oke siap saudara. Pak Haji Saripat Tanggung. Sini Mbak. Yen kowe jalo lepe mending aku sing ngalih yen wis mati rasa ndang ngomong apa nyangka katresnanku Ayo Mas Tugirin. Sing ngono ni pundakmu. Wika. Luntur tanpa warna bekas ning klub. Sini maju sini ya joget Pak Surip, Bapak D Samati. Sing ngono ni pundakmu. Tos. Ilang rapat kembali balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnaku. Gaya go. Wasik. Wasik. Ayen kowe jalo lepe mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong apa nyangka katresnanku. Yo
Ayo Pak Parti Kumis, olahraga dulu. Aja bukan doli karo selendangmu. Wasih. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Wika. Luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Wika. Ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnaku. Iya. Oke. Wasih. Yen kowe jalo lewe mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Aku dinyangka karo tresnanku. Yen kowe jalo lewe mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Aja bukan Doli karo selendangmu. Wasih. selendang biru sing ana ning pundakmu. Luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang arep bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnaku. Selendang biru sing dadi saksi bisu. Se. Oke, selanjutnya Lina Puspitasari dengan sebuah lagu Kawin Kontrak. Ya. Saya baru surat asar ini, ya langsung Lina Puspitasari. Ya, ini baru ketemu sama teman-teman Grip dari Makassar ya. Jackmania juga nanti lagunya 1-2 langsung Lina karena bodinya luar biasa, 2 lagu berturut-turut. Nanti baru Bapak Parti Kumis. Ya, selamat minum kopi dulu, Bos. Goyang macep lah. Asik.
Girin goyang. Duh, adindaku sayang, cantik wajar kamu yang ku kenal. Asik. Tak akan hilang walau di negeri seberang, cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Abang jangan kelewatan. Tresnaku iki ya mung cuma sebulan. Arek ono maneh kata sayang-sayangan. Mergo janjine ya mung kawin kontrakan. Yuk. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kos-kosan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Gelaksan kawinan ijab kabul komandan Sri Ramo tangisan terharu aku nyawa akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk abang akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk abang. Ya. Langsung dari Jack Mania. Satru 2. Nanti Mbak Yunika juga nyanyi setelah Pak Pardi Kumis. Ya, ini Mbak Yunika kenapa datanya terlambat ya? Atau sengaja? Bojomu melok ora Mbak Yu? Oh, tenggere kon golek duit. Ya, lenangane kon nang omahe golek duit. Oke. Satru 2 dari Jack Mania. Biasanya juragan. Halo Mbak No, ya siap. Nanti siap-siap habis ini Bapak Pardi Kumis. Biasanya subuh wis teko iki mau bareng asar lagi teko. Bakul minyak sih ya. Iki asli dari Mekah iki. Atau Bu, nangkon maju kosek to alon-alon dek. Wong lenang ki tak akoni brengose kandel nek digetak wong wedok ya goblok dadaan kuwi kok. Iya. Wow. Biasanya mak cerot-cerot. Halo Mas Caduk. Ya. Ayo, Satru 2 dari Jack Mania, kadangku sepuh dari keluarga besar juga PSHT Ternate. Ya. Bapak Ibu kalau sudah capek bisa istirahat. Mas Zainuri, Pak Laidoi kalau sudah capek bisa istirahat. Kangen tresnanku kanggo awakmu. Dong aku dudu lemu urip ayem kanggo senengmu.
satru satru wae sayangku jajal rasa percaya yen krungu kabar kancamu aku kerja nguripimu nggo makmurne atimu Wasik iya Jackmania Satru 2 dibawakan oleh Jenglina Puspitasari. Pak Ipong Diabadikan video syuting Trisno Video. Rias pengantin Ibu Darmi. aku ngerteni mo apa kurang leku ngerteni karepmu aku ya wis ora liyane yen kangen ngomong kangen rasa tukaran naik mbok timane wan hubungane uang sing tak tresnani tak gawe sandaran hati mbok aja satru satru wae sayangku Ayo Mas Dogirin jajal joget. rasa percaya yen krungu kabar kancamu aku kerja nguripimu nggo makmurne hatimu Wasik New Kalista Karang Taruna bisa joget karena waktunya sudah longgar. aku ngerteni mo kurang leku ngerteni karepmu aku ya wis ora liyane yen kangen ngomong kangen rasa tukaran Halo, Mas. naik kok diiman-iman hubungane uang Tak tresnani tak gawe sandaran hati mbok aja satru satru wae wae sayangku. Wasik jajal rasa percaya yen trimo kabar kancamu aku kerja nguripimu nggo makmurne hatimu uang sing tak tresnani tak gawe sandaran hati mbok aja satru satru wae sayangku jajal rasa percaya yen trimo kabar kancamu aku kerja nguripimu nggo makmurne hatimu aku kerja nguripimu nggo makmurne hatimu Oke, Satru 2 dari Jackmania siapa? Jackmania yang dibawakan saudari Lina Puspitasari. Saiki kadangku sepuh sik. Monggo Pak Pardi Kumis nang Jumeneng salaman karo penyanyi telu ben umure tambah 5 tahun ya.
Engko Pak Sabar lagune apa Pak Surip disiapke. Pak Kumis milih penyanyi sing jos. Bro ae yakne kita akan maju. Oke, Mas Agus kan datanya belakang, pokoknya aja mulai senang urung maghrib. Assalamualaikum. Ya. Kaususnya niki kangge rencang kula Cipta Rukun sedaya kemawon. Oh, grup Cipta Rukun. Ya. Lagunya apa Pak Kumis? Jojaro. Cecak Rawa. Dikancani pora. Rene jenge bro, Kartini Fitrianing Rum wajan. Sini sayang bersama Pak Parti Kumis. Coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Gandeng minyak iki petang botol, 2 botol sitok. Sak lagu kas, Bos.
Wong lali ora kelingan. Ya, iki karo Ebrok neh iki. Nek Ebrok pinter iki. Heeh. Iki penyanyiku paling jos, rada galak saiki rapopo mula bojone saya kuru tak delok. Lemu saiki. Ya dijajakne konro sate ngono lho, aja keman kangkung ae. Kangkung mah kaya lemu kok. Rasa mbok ketekne, Pak. Iki MC-ne teneh mungsuh kuwi iki. Mulai yo ngono kuwi nek awor. Koplak to. Kuwi pomo gak balik gak digolek bojone kuwi MC-ne. Nah, nek sendoke sing ilang malah digoleki, nek niku sing ilang gak digoleki. Ayo Mas Ri. Ayo Mbak Sumi. Yo goyang dong. Mbak Yunika sini goyang.
Kayak bubur ae. Iya. Waduh. Piye lah terus 8 iki terus. Dalam ngumetne sirah apa? Tak lebakne ya, Pak. Ya. Lebakne sedelo. Yen ora Niki matur nuwun Bapak Pardi Kumis ingkang sampun dereng ngregengaken pitalemipun Bapak Zainuri, Ibu Suprihatin. Saiki Mas Agus, monggo lagune napa engko Pak D Samadi bubaran. Nah. Cek satu. Stay Yukalista. Ayo Mbak Chris. Goyang. Oke, masih bersama Yukalista Sanjaya Lopez.
Masuk ya Mas Agus. Siang pantoro ratri siling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulaksmi. Garwane wong liya Mas Tri. Garwane wong Tambah satu liya lagi. tambah Mas Agus. Oke, nanti Bapak Samadi untuk sang mulih dari grup Among Tamu. Aja nek iro Eka nyawang silite ya marem aku. Palsu iki palsu. Heeh, nek disenggol penjoget ben ora dosa. Guandel karo kerdus ngono ae. Dek kerdus atos, sepon. Sepon ngene linae gedhe tak kira ya tenan wae sepon ya anu. Aku nang mamuju ngantek ngelu aku dhisik. Yo garwane wong liya satu persatu bersama. Iya. Yukalista. Asik. Yo. Ayo Mbak Suni, goyang yuk. Mas Santo, tangan di atas. Wong ayu sing
Pargo lho, Kak. Pargo ya. Walah. Heeh. Bubrah engko. Engko bengi. Neng apa sliramu? Wasik. Teko ninggal aku Mas. Kaya tanpa dosa. Wasik. Iya, joget deh. Wong ayu sing tak tresnani Rina wasik. Rina wengi wong tak impi-impi Aku ora bisa lali mung sliramu bakane ati Nadyan sepisan katamu anake gede nerasa tresnaku Rina wengi najak nunggu ngarep-ngarep esuk kapan balimu yo Aku wis kebacut tresno nanging atiku mbok gawe lara Ternyata Mas Agus suaranya juga bagus. Tapi jangan punya cita-cita MC ya. Mboten Pak, mungkin ndak kalah saingan Pak. Ganggu rezekiku kowe ora urung. wedi sik. Aku nek disaingi rada tratapan aku. Neng apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa desa atiku kerontor-rontor Gustiku nyuwun nyapura iya Ya. matur nuwun. Matur suwun Mas Agus. Sekarang gilirannya Pak D Samadi dari Jalan Harimau nggo sangu mulih. Nanti juga ada Mas Bapak Mursid ya. Mursid tenanan pora iki. Iki acarane ngantek sesuk-esuk po kapan to, Pong? Walah, los dol. Dina Minggu do diparani do lali. Lali janjine Sri. Engko jering acara engko bengi neh, tak elingke iki. Oh, nek iki lali janjine iki spesial kanggo bundaku tersayang Fitrianingrum alias Kartini Sip. Ebro. Ya. Kunjuk dumateng sedaya anggota Cipta Rukun nggih. Ampun kesupen mangke dalu masih siaran langsung. Iki alhamdulillah iki penyanyiku siji iki suwe-suwe seger awake. Sak gerdu. Vitamine ra kendhat tok, Pong. Wuluh lho nek kuwi ra umum. Ayo jos. Sari laut entek 2 porsi. Mau wis bingung kok jane lokasine ngendi to, Pak ngono. Masa sego tak 3 piring. Aku kaget nih. Iki lho. Ku ndek Eka. Sesuk Eka nek nyanyi nggo mic dhewe ya, Kak. Ya kuwi gedhi wi lho, Kak. Ayo, Iki lagu terakhir apa tuh, Bang? terakhir. Burung lho ya. Teko maghrib engko. Sementing Mas Nuri sehat. Iya, iya. New Kalista.
sing tak tunggu kowe ngajak dolan karo aku nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe lali dalane ya. Lali ya. Jare arek Sherlock iki lali. Lali ya, Kang. Iki sira nggone tekan ya ora apa-apa. Janjane Kang Mas ning endi? Pak Haji Mahmud. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak dolan karo aku nganti lincir srengenge ana kene aku nunggu kowe kendang lindur ya. Iya. Ngipi kuwi soke kok. Janjane kowe nang endi? Gelagatmu sajanu priyane. Hatiku sujono kowe kencan
iki lagu terakhir mergo engko bengi dilanjutkan gilirane Mas Mursid. Iya, ngesane sing ngendang aku, Pak. Ya lah. Ora masalah kuwi, penyanyi nek dandan kesuwen. Heeh. Danang lagi teko ki piye? Ya kuwi job double kok ya ngono ki. Monggo Mas Mursid. Ya. Masih 2 lagu nanti penutupan baru istirahat dulu karena cepat dimulai nanti. Pokoknya penyanyi panjak jam 7 lebih 15 menit harus siap di sini. Ngomong areke. Balik urung. Milih pasangan. Ini Mas Mursid, ini hari saya larang nyawer ya. Kalau ndak malu. Ninggal katresnan Lina Puspitasari. Iki lagune Mas Sugeng. Niki mboten saged rawuh mergo garwane nembe mboten sehat. Bulek Tini, mudah-mudahan cepat sehat selalu. Oke Mas Tugirin, Mbak Sumi, oke. Terakhir nanti Pak Surip lagunya. Ya, penutup. Masih 5 lagu kok terakhir piye?